ngarep-arep opah. Walah, wong iki opahe penuh enting, Nduk. Ya, iki ngene ya, Nduk. Bu Srimah iki anane nimbali awake dhewe Petruk canggih saka Dempokan. Ya kuwi kagungan kersa, kagungan punagi. Duk nalika Mbak Yu Siti nggerbini kuwi wis kurang luwih antara wis 20 warsa kurang luwih, Nduk. Ngono. Jaman Ibu Siti nggerbini kuwi nganti pirang-pirang dina, pirang-pirang bengi ora ndang lair. Ya jare wis meh ngantek 3 dina, 3 bengi ngantek ndadekake sungkane nyanipun Ibu Srimah kuwi mau, Nduk. Ngono. Biyen ki yo ora enek operasi ngono kuwi kok. Ngono. Njen banjur nyanipun Ibu Srimah kagungan pengunek-unek kagungan nadar. Oh, putuku yo ngger. Nek kowe enggak diparingi enggak lair lancar kanthi wilujeng sok nek lair nek gedhe tak tanggapi wayang lho ngono, Nduk. Mula nganti teko sepi lagi di luar iki. Wo ngono. Monggo sing dinadari nyanipun Bu Srimah ku ya sok tak tanggapi Mas Wiyono mula ki ya anakku sing marep wayangane apik-apik ya tetep bapak sing kon mayang ngono. Wo ngono. Mula nyanipun Bu Srimah anggone kagungan pengunek-unek bisa udar luar. Wis dina iki cak lawas aja nganti orang sawiji apa aja nganti ana diomotake manungsa diutang karo dewa. Ngono. Yo Daryo mangge widodo wilujeng nyanipun Ibu Srimah paringi panjang yuswa awet momong putra wayah nggone kagungan pengunek wis diluari wis iku mangsa lega penggalihe ngono ya. Ya yen ngono ya muga-muga Gusti ingkang paring gesang tansah ngayomi panjenenganipun Bu Srimah sumrambahipun Kang Putra Mbak Yu kekalih kan wayah ingkang wis dipala kramakake. Muga-muga bisa antuk wayune jodoh tansah mangke widodo wilujeng kabeh ya. Rawat aku ya kowe pancen sandhelmu uji ya, Nduk. Iya. Mula dina iki ayo awake dhewe mung kari suka parisuka nyatane swan rene wiwit awan mau kersane Ibu Srimah didhawing gawake urgen tunggal wis dileksanakake awan mau iki saiki bengi kari wayangan seneng-seneng. Iya. Wangune pesindhene ana pira? Pesindhene tak itung ya kuwi Jiruk rorok luruk patruk, Nduk. Wah, dadi ana papan wong edan slamet ya nontone elek ngono to. Aja mbok anak-anak kuwi penitimu. Kowe mesake Mas Slamet kuwi wis meniti nyambi bedhug. Ini ya lumayan untuk tambah 50 karo nek saweran ya tambah 50 lho. Karo penitiliane beda. Ya mula kowe anggere teko mesti goleki bes kapung. Mergo ya nututi dit 50 ku mah lho. Wis ramu jaji tenan kok. Wong dadi yoga kok emit ra duwe malah nggawe kethune putune dienggo kaya ngono. Jo tak gake emit Mas Laman. Yo saiki arep ngicipi iki pesinden sing cedhak lor dhewe urut. Heeh kuwi putuku Nduk Didik Uut. Yo Nduk dicekel mike. Wah. Nggih. Halo. Halo. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nderek pitembangan dalem Didik Uut. Putrane Pak Suroso. Putrane Mbah Gandawayana nomor 3. Iki putuku Genduk Uut ki sekolah ana Isi Surakarta bar SMKI wis lulus iki mlebu nang Isi. Wah, muga-muga gendang pinter, gendang kondang, gendang laris, gen cepak judune. Nek pomo entuk di Aris jan ya cocok lho. Aning Pak ngincem angger kowe wianan karo calane ngati-ati kok. Nah. Kidule sapa? Ganti Nduk. Yo asmane sapa? Ditepang karo sedulur sambi kene. Dadak kenalan iki. Ah, ya kenalan. Sapa Nduk jenenge? Sugeng dalu nderek tepang nami Sri Warasi Cuplik.
Cuplike jane cilik kok mbleguk kok ngono. Nggih, menika anak kula nomor kalih. Kiduli genti wah iki dagangane iki wis. Iki calone Lek Tono iki. Jawane Pak Tono kuwi. Wah, kucing nyunyes tenan kuwi. Asma sinten, Mbak? Nggih, Wilujeng dalu. Nggih. Derek pitepangan nami kula Ratih. Oh, saking Ngemplak Boyolali. ya aku nek saking griya ngono. Nggih, menek saking Ngemplak Boyolali. Status dos pundi, Mbak? Status perawan. Perawan jahitan. Lho, kula perawan. Dek ben. Nggih niki. Riyen nate perawan. Nggih. Sakniki pun putra pun pinten, Dik Ratih? Nembe setunggal. Oh, nembe setunggal. Wah. Wih. Melu aku jaman cek perawan sak ngantes putra siji lho. Yen durung apa-apa mula ya kudu nitik karo. Ngejan nek dijak anakku ya aja ngaran-arani. Iya. Kidul dhewe genti dagangan iki ah. Celorot iki lho dagangan iki. Mbok beruk iki. Mboten sah dikenalke. Nah, aku wis kowe nek pasar wis wah kenalane. Sak kelurahan iki pun apal lho. Nah iya. Karo Mbok Di Sri Mahku lho Mbok Di Rubiah wah wis. Dari kanca kenthel jaman wargi Pakku maratuwa bakul brambang ning dung gentong wah wis. Ngono ya. Oh tenang lho, awake iki ya kulino nyanyi ana dung gentong ngono wis bali pindho ana nggone kengramane Lek bisa karo Iki lek bisa sapa nduk? Mbok sisiri kae lho. Iya. Jane ya dulemene sajak ora nyumbang ya, Cek. Nyumbang kok ngenyek men. Yo, Dedek Uut saiki niki pesindene ngadeg napa mboten?